nuwun lho Biung. Nggih. Menika nderek sowan Sami-sami. wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo. Sekalian Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nganggo bonggo. Lah nggih menika to kula maca wonten menika pamflet story WA menika kok Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten to? Lah iya. Jane iki nek bonggo iki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bonggo kuwi ayo bonggo ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun kiambak. Weh. Basa Jawa nggih to? Nggih no. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih enten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bonggo kuwi? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mala kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Ya. Nah, ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah, jantenan meletik pindho iki. Terus untuk menyambung tali silaturahmi mboten ngemungaken keluarga kecil maupun keluarga besar nanging tangga tepalihipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Amin. Lah. Nggih. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Median. Nggih. Wis jan kaya gareng bejen iki. Ngono gak omong aku persiapan sik. Lah iya. Wah jantenan iki pote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agivian dipun saranani gelar ringgit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan adikku wedok iki. Wis. Nggih. Noleh. Imane aja lho, aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Ra itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutresno Dono Rasa Dono Weweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutresno menika pados rejeki. Amin. Jane lah. Nggih. Mula ya larang. Es, yo. Sing ngomong larang sapa? Menarik mateni pasar aku kowe. Ora, murah nih ya. Ngono kuwi Pak Sutresno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Udar sini sak rencang-rencang kula. Mengko lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sak mono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gen iso nggo tuku gizi. Ngalah, muni gizi kan. Menyang ngadep rene. Gizi. Aku malah wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Es menika Selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe nanging dhewe. dienggo karo keluarga ageng. Dono rasa. Contonipun dalu menika gelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Nggih. Saiki isih loro. N menika nalisir. Keluarga ageng Bapak Sutresno nalisir saking bebendu adoh saking memala durga mendak kala sirna. Ya. Sing pungkasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutresno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Putra wayah Mbak Windy awit brojol ting ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutresno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Wah,
Ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kaki. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon ngeki 10.000. Walah 10.000 kok iki. Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mengki demite mriki mboten saged manjing ten kene Kang. Napa nggih? Ha iya. Kowe yo juga kaya saka sajen. Piye? Apa padakno sindhen ningkung. Iya. Piye Mbak Eka? Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agi Vian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, ya. Awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Harmonis. Tapi batur batur gabur ngono kae. Nggih. Napa? Tapi batur gabur ngono kae. Iki omong apa? Mbah arah cetha. Dadi iya. kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno, wonten unen-unen. Napa Mbak Eka? Harmonis kalau wau lak cinta yang sejati, Cinta yang tidak sejati. mencari kesempurnaan, Betul. namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Weh. Nah, Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho, Mbak Eka. leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windy lagi anyelatine Mas Agif iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omah ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sok ben Dalem. jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter apa piye. Dadi arek nyium ya. Piye? Kancake sik. Nggih. Dadak kangelan kowe arek menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek Penek panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Heh? Kuwi ya ambekan kuwi. Kok karo sapi? Lah piye jare sing penting ambekan. Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh. Dalam arti ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha wonge ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan kula pun pitados to, Byung. Pengalamanipun Pengalaman apa? sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kalih anak kula sampun mengerti, Mbak Eka. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Nek ning omah kuwi ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti neka-neka lah kuwi engko terus diputer. Tetak pindho. Aduh, mboten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri solehah. Amin. Panjenengan ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Panjenengan badhe ngunjuk kopi. Dilerke kopi. Dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut kiambak? Nggih, kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Malah sok lari. Nggih, lali, sok lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nang ndang dijipuk sik. Ya, lah Oh, nggih. istri solehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Wong mateni lampu ngene. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen pika.
Bojo kuwi conton. Genah kudu contoh. Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Mekake. Mekake, nguripke ya. Cara-carane nek nang Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Iya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare laku gumun kok ya diyasinke lho kok iso. Lambemu. Mboten kok iso. Aja panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat Yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lah lek kagem pemut kita sedaya to Biyung. Besok dinggo sowan marak ning Gusti to. Nggih nek kowe ngerti ra Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenging ati. Alah. Lha wis lumrah no. Ning jero atine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah sing gedawan. Wonten nggih. Wah, lho sing ning jero atine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Wah, cukup nek aku kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi contone nang ndi ya ta? Gusti Allah nek tumrapé panjenengan teng pundi? Nah, rikala aku ndelehke topi nang dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah neng kene lha kuwi. Ya ta. Gak Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi nang dhuwur lemari to, bar ketemu walah Gusti Allah jebul neng kene. Kuwi ora kok ngono wi jenenge walah kaget bae iki kopiahku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono to. Kok iso Gusti Allah ndul mari ngopo kok iso apa sare apa piye? Ora. Oh jenengan iki percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Lah, Gusti Allah ora mungkin sare. Lah sing gugah sapa? Oh iya ya. Gusti Allah sare sing gugah sapa terusan? Lah ya, arep gugah Irono tak Sherlock nggone. Iya. Mbak Eka. Dalem. Coba akar nyuwun gunganipun sampean. Nggih, mbok menawi. Tak wenehi kamardikan sik ya toh. Suaramu kaya apa pupung para piyayi kene iki padha mirsani ya toh jenjem lenggahipun. Nggih, wah menika senaringan sapa? Rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Lan ingkang kula hormati Bunda Darsini sak rencang iki kula tresnani. Iki pengrawit pelangi rasa. Kok pelangi rasa niku pripun? Iya, dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya ta. Oh nggih. Wong saking Ngawi ugi terus saking PDX nggih ugi nggih. Iya. Kae sing ngendhake sing mimpin kuwi. Nggih nggih. Heeh. Menika tembangipun ingkang jumbuh swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Eka? Wis imbangana katresnanku. Oh ngaten, dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa enek pamundutan ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang. Engko pamudal kon ngendang barang terus coba kaya ngapa? Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Siap. Weh, kondalang. Oh nggih, weh arti sawer lho Kang. Ono kondalang genahe lho piye kok iso. Ya mengko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, wis diaturke sik lagone sik. Yai sepuh sami tasih lenggah. Nggih. Ya dikeki lelipur. Bakune bengi iki suka parisuka ya Mbak Eka. Leres nggih, syukuran dalu menika. Wah niki kaya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Caruban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah wis gak masalah ya. Iya. Wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya to. Nggih, Mbak Beti kula Pak Yono nggih kaya sprene gak tau ngebel. Wis lali sajae. Nggih. Kontakmu ilang kok.
Kon tak ilang apa kono ora tau duwe pulsa kok. Oh, parah duwe pulsa. Nggih. Ah iya, iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Diono, Mas Yono. Ah iya. Yo. Kayak ngapa? Diaturke ya, Mbak Ika. Nggih. Saben dina Ugi kula aturaken dhateng Pak Giamto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Angan marang yayi Ya. harap urip matur numbah nuwun lho Bu Darsini, Ibu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah, mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak. Riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Oh. Biung, nggih? Iya. Iya, wonten Tanjung Perak mereka, Surabaya. Aku samarku nek digawe wakpe. Iwak pe apa? Wakpe sing teng laut nika lho. Oh, kana. Nggih, nggih. Ah, iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, nek ngomong karo adik-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Ora ndek nesu kok. Mboten anggere wis muni gejek ngono wis. Ora nesu ning muni gejek ngono wis. Ah iya, witek arek nesu arek ngopo ya to? Iya, yuk. Bunga susah pun kakang atiku ra bisa langgamipun nggih Biyung. Nggih, yo Cah, diaturke. Saben dina mong ngalamun sekuman tileng pandung ming mitra. Kopling Cah, rada seseke. Langsung. Yuk. Mongko kang asal tresnaku bebasane Luar biasa, biasa di luar. kok biasa di luar, maksudnya biasa tanggapan di luar. Ah iya no. Nggih lah, piyai kok lari sih kaya ngono. Ah iya. Mun aku jenenge anggere metu kok
Wah, Pak Dalang Jatmiko ning YouTube ceklik Pak Dalang Jatmiko. Sosesasi tanggapan kok iso ping 60 iki piye. Terus apa wae kuwi? Ya awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok larise kaya ana ngabari aku ya arang-arang ngono kok iso. Ha witekno kowe melu karo Om Bayu ngono ya. Melu Om Bayu nek Pak Selo kan ya boleh dong. Oh iya. Nggih. Insyaallah wis kok enen. Arep dikwedok iki wis tenang. Last doll. Wis pokoke ngono. Nggih, Pak Jatmiko sehat to terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Ya wis tambah apa tak dongane tambah bojone amine buanter kowe kene. Ora. Nggih. Wis aku wis mungkur kok. Nggih, aku wis adep ngulon. Oh, wong nggih panjenengan kelak yo ndang mestine netepi menika rukun Islam nomor 5. Maksudnya madhep ngulon nek nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah mon madhep ngulon kowe pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki ngadep ngulon tak enterke ngalor ngono lho. Oh, kok iso teko kuwi ta. Nggih. Kuwi ta. Ayo kene. Iki enek maundutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa-kersake ngono kok. Nggih. Cepake sik, monggo mason. Kendange beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah. Tapi Mas, lah. Gini. Beto mriki. Dicepake sik. Nggih. Karo rancakane di paringi mic. Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Wah, Pak Sutresno leres to Pak, panjenengan ngersake kula ngendang. Lah wis ngancam iki ka. Wis ngancam iki wiwit biyen kae. Lah iya. Nggih. Kedah ngendang Mas Jatika. Lah nggih. Nggih. Iki kula ngendang ya, Pak. Nggih. Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Tambah napa kok niku sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi, Pak. Sing penting seduluran ya, Mbak Eka. Niku leres kok iso tambah apa? Kaya mriki wis matur nuwun kok iso ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Kandhane wis mbok lunasi ngene aku malah ora patek semangat. Pati ra semangat. Kok Pak Tresno ki nek pamandono weweh ki piyaine ikhlas. Menika diniati ibadah. Oh iya no. Pancen kuwi esuk ben nggo cadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo madangke kuburan. Nggih. Terus kulino dana weweh ya ta. Aku ngono ya uga seneng dana rasa. Dana rasa. Aku ngkeki rasa-rasa karo sapa ki ora tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, lha panjenengan ki beda kok. Wong anggere nek sapa sing rodok mening sithik nek disayangi bar kedaden mbok tinggal. Ora nek kanggo contoh. Ora. Ka. Dalem. Aja mbuka wadi, Ka. Mboten. Kuwi wis jaman rono-rono. Ya jaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Tapi nek duweke ado kaya ngapa ya bakal disedakne. Rungokno nang winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Windy ngene iki. Kandhani aku ngomong ngene iki ngomong tok ae aku ndongakne awakku gak jujur kok ya. Lah iya. Ya, gini. Jan piyai kok oron. Ayo. Manjing ajur-ajer. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube menawa kadang iki tenan pora. Wis rupaku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku lah. Kok roll on iki sing kados ngendikanipun panjenengan. Oron. Oh lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh. Reksona aja ya Mas. Kok iso mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sik Niki. Nah. Kuwi anu no. Kuwi kudu enek cagake no Mbak Eka sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Lah iya no. Anu sing nyekel iki Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli miki. Apa sing sak ramban dipun rencangi Mbak Sinden sing ramban kedua mengke oh iya ngono ya. Cocok. Iki wis sik. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini.
Sik ramban ndang sik. Anu keparang jumeneng ngene anggone rek jumeneng sik ngene. Lah ganti persani. Pamiriksa. Nah. Dibenake no Mas Manto kuwi. Lah aja lunga sik. Karo Mbak Eka rasa dredeg. Mbak Eka wis jinak. Masamu iki kok singo ngono aku. Padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Mas aku roh sindir aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng ngono mbok biasane. Nggih. Manis lho, Eka ki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lho manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Nggih. Jan, ngene. Iki dites riyen apa mboten? Oh, ditesikno, ditesik kendange. Lah. Tang dudu black. Nah, ngene coba. Kayak ngapa? Wis, rada dibanterke sithik mike anu kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo balani tang dudu black. Nah, black dudu tang. Kendang kok ya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no Kertosono. Lah iya. Yo. Ya. Sik sabar ya Mbak Lun. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Andane kendang iki kok ya iso. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh, lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis pokne Mbak Eka. Ayo wajahku lho wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silete gater kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Iya. Piknik ping pantai. Nggih. Terus bisa Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane beda ya, Kang? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono lho. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning mustaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki kene iki mripat. Dada mudhun sithik lah. Terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, iya ta? Brengos. Brengos. Heeh, brengos alis. Kumis. Kumis. Warna-warna. Akeh lho, wah seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong, Ding. Gak iso omong piye? Coba. Kendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Kok ora iso krungu? Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Ah, piye? Oh. Ngerti pra? Wah. Ngerti pra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nah. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki? Ora ngerti apa? Kocluk. Padamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesindan hebat-hebat Mbak Anggun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik Mbak Wis Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Nggih. Alhamdulillah, ya. Melu seneng aku. Wis. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam Mbak Yayi. Wasyahau tashu. Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Omong coba. Omong, Dik.
Washahao dasu. Baik, saya baik-baik saja. Oh, benak teko ya awakmu wis mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urung ana sik to, Kak? Urung ana sik. Coba mau. 大叔你好吗？ Lho, baksone regane pira, Pak? Ngono kok iso baik-baik saja kok ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Lah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上地一大学。 Oh, tahun Ora pira? lulus-lulus tase tak suwek. 上地一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nek aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对。 Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe. Kowe anak kethek, ke. Iya, Ruk. Tadi kethek karo bro. Lah, Wis sak omah isine ngonoan kabeh. Oh, Mbak Yayi saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa selengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Kudu ditulodo. Nggih. Nah. Nggih. Aja mung nyinden tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka. Mbak Winong ki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. UNS. Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Hebat. Nek Mbah Darsini? Mbah Darsini nggih. Oh, neng anu, kuwi nek awan kuwi yo. Kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi ya dikecekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Bu Darsini kon riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Kinarto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh. Lagi ya dalange wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disindani wis anu kabeh, sedo, iya ta? Lah iya. Diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep, iya ta? Engko nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Ya laku batu. Yo, Pak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng diterangku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manen nganti yo
matur nuwun. Matur nuwun bangun, Mbak Yai. Yes, kendange disingkirke sik. Kok nek ning kene tak dol. Kaya pesinden. Ah, tukang adol Yes. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Menika tembang kala kula kentenaken ugi Pak Pomo wonten Jember. Nah. Iki ngersake elo-elo tembange lae lho. Kangge to Aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. wong mumpung budar sini nggih anu pareng rawuh isih lenggah kok nggih. Kuwi mau nyuwara terus kok. Ku nek kebanyakan nyuwara kok ndak malah dadi beser. Nggih, kan menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan nembang yang nada tinggi nanti bisa sakit tenggorokan. Iso lara. Matur nuwun. Nah. Menika kula sampun. Nggih, lenggah sik. Ah, matur nuwun. Kula ampun ngendang lho Pak Tresno. Nggih. Kula lungguh riyen nggih. Ya no. Ya, generen sik. Apa Piai Putri anggo diproses lho cilaka malahan kene. Wah, lungguh lho Pak Tresno. Pamitan kula lenggah lho Pak. Pamit mbok menawa kok sik dikon namborin apa mbedhok Lah apa. iya, mulane kuwi. Dadi wis. Nah no, Pak Tresno kula lenggah riyen. Mah. Kah. Nggih. Eka. Nggih, Kang Petro, Kang Gareng. Nggih, Durung wonten ngantuk dawuh. ta? Pangestunipun dereng no. Nah iya, witekno kon ngantuk piye? Nggih, pamane ngantuk ya ditambani sinem Mandarin kok so. Lah iya. Suwi banget ya, ora tau metu ya. Nggih, leres. Jan kangen tenan iki. Wong netizen iki lho. Wonten lokasi para miyarsa tesih sami lenggah wungon jenjem. Nggih. Wonten live streaming ugi tasih kathah. Alhamdulillah. Ingkang dipun antu-antu menika gending klasik Lah, ugi nggih. mengke minggahipun dhateng rekreasi. Nggih. Jan mengke dipun antu-antu. Apa nama Bu? Gending Piye? klasik lan kreasi. Kok rekreasi? Ya rekreasi piknik. Nggih. Lah ya, rekreasi ning ya nganggo kreasi ngono ya, Kak. Nggih. Lah nggih. Nah, iki pancen kudu anu iki diaturke mergo iki ana piyai sing ngersake sinom. Pau ugi kepareng rawuh saking rencang-rencang WMC kok. WMC. Kang Petro nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun. WMC Ngawi nggih. Nggih. Weh, lah dalah nggih matur sembah nuwun. Nggih, wonten live streaming, wonten Pak Supomo, Pak Sapii menika saking SBA lan KAS FC. Oh nggih. Nggih. Kadang-kadang KAS FC kalih SBA. Ki Anom Suroto Fans Club kalian sedulur Bayu Aji. Nggih, kalian Mbak Eka uget-uget nika UFC. Nggih, uget-uget Fans Club. Kok Nah. guyu to kuwi nganu grup wayangan kuwi, gak mbok kira grup jotosan. Grup jotos. Ki nek teng TV niku UFC jotosan. Oh, ngono ya. Ya bener, heeh. Tapi nek teng jotosan. UFC rangkul-rangkulan. Yang kuyung murih majuning seni lan budaya. Nah, damai ya kaya. Nggih. Damai. Jen, Mbak Eka luar biasa malam hari ini. Aku koyo Doro. Lan uga wah kadangku nggih matur sembah nuwun saking Mbak Kramat Mas Eko Suroso nggih tasih wungon matur nuwun iki anggere awake dhewe mayang piyaine iki mesti tekan rampung. Lah iya, salah dadi ngopo nggih sehat selalu. Ya diaturke iki kanggo kadang-kadangku Mas Joko Suwarno ingkang wonten ing Lampung tasih monitor ugi. Lan iki Pak Pomo wonten ing Jember. Nah, Pak Pomo Kak. Nggih. Pak Pomo saking KAS FC nek ra kleru ya Pak Pomo iki ya. KAS FC SBA. SBA nggih. Pomo Jember. Nah ya, iki karo Yudarsini iki nek sino Mandarin iki ya kudu ditanya dengan bahasa Mandarin iki. Nah ya. Jenengan nek bahasa Mandarin tak Mbak Yayi kalau wau. Oh, ngono. Ya nek nonton pasinaon UNS bahasa sastra Mandarin. Nek Mbak Darsini, Yudarsini. Nek Bu Darsini nggih paling ora nggih Inggris nggih Bu. Weh. Ini aku
Wah, selamat apa malam kan. Good evening, Budar sini. Panjenengane jawab, "Yeah, welcome. No smoking." ngono. Weh. Lah ya kuwi ngerti ra artine kuwi. Ngertos mboten to Bu panjenengan kok jawab kok no smoking. Malah welcome welcome ki lho Nduk nek arep selamat datang mlebu ngomah keset sik ngono nek. Keset. Basa Inggrise kesete welcome jare. Basa kesete welcome. Nggih. Dadi selamat malam nek arep mlebu ngomah keset sik Nduk. Iya ta. Jan. Monggo anu Budar sini. Ya, kaya ngopo? Wah, iki kangen-kangen karo anu Mbah Darsini. Ah iya. Wah, aku ndusuk pas lara ngono ya. Wah, apa-apa didulang. Anu adus ya didusi. Katokan ya dikatoki. Zaman biyen ya, Truk. Iya. Dikala neng gondang ae. Kuwi wah rambutku isih dawa. Kowe dhisik tau nandang kunjana apa-apa ya, Truk? Ah iya. Kunjana apa-apa. Malah. Iya re, petuk Darsine ku aku yo ngomong. Ya yo, alhamdulillah saiki uripe adimu wis alhamdulillah pinaringan ayem tentrem. Nderek remen yo, Le. Lho akan dile ngene susah aku. Wis tenang kok yu marai menitikkan air mata. Ora dadi ngopo. Yang lalu biarlah berlalu, gitu. Wong saiki awake dhewe wis menapaki masa depan. Ah iya. Awake dhewe wis kepenak, ya to. Wis tegese iki ya cukup nggo mangan, ya to. Cukup nggo anak bojo. Wis ayem tentrem jenjem. Wis ora kengguh apa-apa ya, Tru. Ora. Paling teni selane kowe terus ora ngomong selane. Ayo kaya ngapa? Budar sini. Nika luar biasa di era tahun 90 91 iki Budar sini wah. Pira kah? Tahun pira? Madu tok. Iya. Yo, kaya ngapa? Suwantene Yudar sini. Sinom Mandarin. Segai, Cak. Yuk. Yo, senggane apa ora? Gula larang, brambang yo larang. Sing medhuk rega kathrak. Oto.
Ageng Bu Darsini. Kamsia. Loh. Iki kandhani presiden nek senior iki ya ngono. Ha iya. Kuwi digodhog ora iso empuk kok. Ha iya. Magel. Ya, terima kasih Bu Darsini. Ibu kita Darsini. Nah, terima kasih sekali. Ayo. Ki wong wadon ki jane gampang ya toh. Nek wong wadon nek urip-urip karo Yai Kakung ki kuwi wanita kuwi hanya ingin 4 hal dari laki-laki. Dadi wong lanang ki rasa perlu nika-nika. Mulane wong wedok supane ora ndang lunga saka omah. Wanita hanya ingin 4 hal dari laki-laki. 1. Apa tuh? Besar. Oh. Panjang, keras, durasi lama. Oh. Wah, purno we. Ose Kang Gareng ngerti yo, ya ta. Iki tak jawabe, ya ta. Besar kuwi besar tanggung jawabe lho. Terus dawa panjang kuwi panjang pikirannya. Yen keras itu, keras tekadnya dalam mencari nafkah. Lho wong lanang iki ngono kuwi. Durasi lama lho. Durasi lama dalam menyintai. Lho kuwi sampai janah sok ben nganti sok ben tekan janah kono kuwi. Oh. Rungoke ngono kuwi. Dadi wong wedok iki ora pengen njaluk apa-apa. Lho mau cukup besar panjang keras dan durasi lama kuwi mau. Oh. Aku yang jaluk Kak sesuk Kak. Jaluk sapa? Jaluk karo bojoku lho. Ha iya. Nggih. Oh nggih. Assalamualaikum. Mas Eni, nggih nyuwun dimaklum. Kungane nyuwun ladrang rujak jeruk bawa sinom laras lendro. Wah, sinom. Ingkang ngasta bawa Mas Yono utawi Ki Joko Kamatur nuwun sanget barokah nggih Mas Eni. Nggih. Petok trandang ngetak-ketak. Coba. Ki Mas Yono nyuwun gunganipun Mas Yono. Mumpung ketemu Mas Yono. Nah. Mekipun. Alae ora dikeki girong. Ini Mas Yono. Nggih. Lah, wilujeng enjang Mas Yono. Wilujeng enjang Mas. Nggih, sehat selalu Mas Yono. Alhamdulillah penanggih rayu. Lah nggih, wah seneng sekali bisa bertemu kalian panjenengan. Nggih, niki kanca-kanca mbatih wonten mriki. Oh, nggih. Kalih dinten kalih dalu. Weh, nganti katam mriki. Nggih. Niki dipun suwuni kalian Mas Heni. Ngesaken nggih. Nika pun bawani langkung rumiyin nggih, rujak jeruk. Ngapunten sami ajar nih. Nggih, sami kula nggih ajar niki nggih pokoke. Sami-sami belajar. Ah nggih. Yo, kaya ngapa? Bawane Mas Yono. Petuk randang ngentang suarane dawa kuwi dawa sapapane Tru. Rambute dawa. Iya. Apa? Ya wis rambut tok wae. Iya. Yuk. Mbokne gendok takkan dani
tandangi Eka Aku gawe rujak jaruk suarane kae bumbune kuwi apa mbokne apa mbok Eka lombok punya gula Batu. terasi terasi ya radidangan penggalih niku Mas Fitro biasane nimpung wong lanang tekok bumbu wong lanang kok cergis tekok bumbune wong wedok oh langge awi tekno jeruk bali dasar Yuk, Pur. Dudah mutiara kependem haya. Lagon jaman biyen ki pancene yen dirungokke di era sekarang wis ora juarei. Iya ya Le. Iya. Mergane sing padha ngripta lagon kuwi dhisik iki ya direwangi tirakat tenan. Beda karo lelagon saiki, Gong. Heeh. Kaya tali kutang saisine. Wah, tali saisine piye? Ngono kae ya gampang der, nek ya gampang terus kalis.
ngono kuwi beda karo jaman-jaman tembang-tembang rikala jaman semono. Ha iya. Sinom terus rujak jeruk ki mau. Ha iya. Mbak Eka. Sini sayangku. Kok sayangku karo adine kok. Tegese iki sayang antara kakak dan adik ngene lho. Ha iya. Nggih wong kula nggih tresna kalih panjenengan. Nah iya. Antarane adik karo kakek ki. Piye? Kok kakek iki Pripun? Adik kalih sinten? AA, kakak. Oh alah adik kalih AA. Kok iso Pak. Ayo. Piye, isih seneng to atimu bengi iki? Nggih pangestunipun. Semangat to? Semangat ndereke panjenengan. Ya kudu Wong semangat. tesih ditenggani piyai kathah. Napa nggih? Lah nggih no. Oh. Sing sami wungon lek-lekan tirakatan wonten daleme Bapak Sutresna kok. Alhamdulillah. Nggih. Ya mergone kene iki ya jarang hiburan wayang kulit to, Mbak Eka. Nggih, pun. Miturut kabar sing tak tampa kaya mangkono kuwi gitu. Nggih kok. Mugi-mugi ingkang tesih sami wungon tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Rejeki lumintu. Amin. Rejeki ingkang berkah nggih, Pak. Amin. Mengke dados penanggap wayang kabeh. Heeh. Lah terus amin. Lah iya, nek iso ya dadi penanggap kuwi Mbak Eka. Mergo apa? Dalang iki saiki akeh ngembyah. Nggih ngawi menika nggih dalang kathah. Oke. Menika ingkang ngasta demung Mas Adit menika nggih dalang. Weh, iya adikku lanang. Ya. Iki ngaturke penuwun, iki Nggih. nganggo alate adikku lanang Adit. Oh menika. Aditya Krisna. Nah, Nggih. iki Aditya Krisna Madiun. Adit Madiun Kutha Pecel. Ayo, bocah iki dhisik iki wonge iki putih lho, saiki kok lemu. Lho sakniki nggih putih. Aku dadi pangling. Terus sakniki nggih putih lemu, gedhe dhuwur. Dhisik putih ngono lho maksudku iki putih merusuh ngono lho. Lah menika lek nggih tesih sami putih. Apane? Lho Mas Adit. Apane sing putih? Lho putih sak kulitane niku putih, gedhe, lemu, dhuwur, sikile papat lho. Kayak sapi. Kok kaya sapi. Oh, piyai lemone kaya ngono kok. Ayo. Nggih. Ya tak dongake Mas Adit ya enggal-enggal gadah sisihan ya ta. Amin. Nggih. Jane ya arep digoleki arep apa to? Arep golek seniman apa ASN ya ta? Nggih. Apa guru? Nah, apa pegawai kae Pertamina? Nggih. Iya. Nek Mas Adit niku kantun milih ning piyaine mbok menawa dereng krentek teng jenjang pernikahan. Lah iya. Nggih. Lah iya. Nek kaya Mbak Eka. Nggih. Nek Mbak Eka nek sampe nek duwe kepengin cita-cita duwe garwa pegawai apa? Nggih, paling ora nggih mbok menawa ben padha ngertine nggih seniman, mboten napa-napa. Sing nggih. tukang gender, Heeh. saben-saben iso lungguh jejer. Weh, ora pengen tukang sat? Nek lho, situ gamelan ki lho pengrawit. Oh. Tukang son yo iya. Heeh. Tukang son. Aja nek aku lu aja tukang son. Lah enten apa? Kowe mung diuntiri ae. Aku Mung dicoba tas terus potensiku tak tutupi kok ora iso diuntirno. Iya. Ora tukang bonang. Heeh. Saben dina bakal disayang. Weh, bonang. Nggih, Nek gender iki mau apa? saben dina iso jejer. Jejer, gender. Terus menika tukang kempul. Heeh, kembul Saben kuwi. dina bakale kumpul. Weh, Terus Terus? dalang Heeh. mesti ditinggal melayang. Lah witekno wong golek kaya. Mergo ya toh. kabeh-kabeh disayang ngono anggere kenekan mesti tinggal lunga kok iso. Ngono ku lho ya Ora. ampun kok gedhe aku. Nek masmu wis ora lho, Kang. Nggih mboten kula pitados panjenengan niku nggadahi Mbak Yu menika pun lah kudune kudu bersyukur lho ora entuk Kandhani. liya. Oh. Nah ngono. Wis aku ya mung Nek kae. pamane selingkuh ngono kuwi ora mungkin arek karo konangan Mbak Yu apa kok konangan ora mungkin wae Mbak Yu wis percaya wae Oh, to. kandhani kok. Saking primpenmu kok. Malah primpen iki piye? Ayo piyai kok ya le besus Iya. angudiwadi. Yes, Nggih. alhamdulillah, ya ta, Kang. Terus Terus karaoke iki
adik lanang Lulut kuwi. Mas Lulut, ugi Kang Asta Beduk menika nggih dalang. Nggih. Kuwi iki dalang hebat-hebat kabeh kuwi. Lah iki sing nggawa kendang iki Oh iya. Ananda Subontot iki. Subontot. Kuwi ya Sajake dalang. ya iki ya iso nyanding terus bedino ya sawang-sawangan ngono kuwi. Apa ya calonnya apa ya seniman? Nggih seniman mbok menawi udakara dalu mriki nggih tesih teng mriki napa mboten? Enek fotone yo kan. Nggih mboten sah foto langsung tak tukne ngono. Nggih. Nah sekirane nek wis seneng iki yo ndang ditembung ya toh. Nek sekirane wis cocok atine gathok wis rasane dadi siji ya di ndang di lah secara satria mara ning ngene wong tuane ya toh. Nggih, tak selak dipek wong kok gelo. Nah. Nggih. Mulane kuwi. Aja kesuwen-suwen. Sing putri ya ngono, aja kesuwen. Iya. Pacarane ya delo wae. Pacarane cuma sekedar pengenalan gitu. Pengenalan pribadinya masing-masing gitu. Aja kesuwen ning pacaran ya toh. Nggih. Ngerti dhewe. Aku ya ora mudeng aku ora duwe pacar ya jan nggih ngono tok. Mula tak kandhani. Nggih. Ora dikandhani ngaten. Nggih. Iya. Baik ya? Dalem. Arek atur ki apa? Wis. Menawi wonten pamundutan wong mbak-mbak sinden nggih tesih anu pareng lenggah. Nggih. Nenggani panjenengan mengke dumugi tancep kayon. Iki Abimanyu weh. Titip nggo Simbok Sragen Biyung Darsini. Wah. Nek iso njaluk elo-elo saka Mbok Dar saking Abimanyu Jakarta. Iki winong ngeneng lho iki. Wonten request ela-elo saking Mas Abimanyu. Nggih. Wah, Abimanyu Unindra. Lagi kuwi mau jenenge Sinom Parijoto Mandarin. Urung nek ela-elo, engko nek urung uler kambang cucak rawa. Wah niku mengke. Anu Mas Abimanyu pelengo kon delok YouTube one. Lho akeh kon nanyekno kabeh. Nggih. Delok YouTube ae. Nggih. Ya, titip nggo Simbok Sragen Biyung Darsini ya. Nih. Napa nggih niku Les? Sik tak tokke dompetku sik. Oh nggih. Iki ditransfer kok. Dompetku enek duwite ra ya iki, Mbong. Nah, iki gen sah, gen disawang saka streaming. Nggih. Ki 200 sah keke mboke. Nggih, siap. Nah, ngono. Ya mbok rezeki anak soleh. Nek kuwi mbok soleh kuwi. Mbok soleh. Heeh. Kok buke. Mosok ya sithike gak enek pajeke to. Lah dalan tole nul bayar lho. Lah kene rono. Lah iki kono dianu sik. Nggih. Kok iso karo anake kok iso niki. Oh. Iki lho ciri khas kuwi. Piye? Babakan ngono kuwi nek nek dihapusi blas langsung sut ngono kok iso. Ya, wis sah ya Bi. Ya muga-muga Mas Abimanyu kaberkahan, berkah rezeki ora bakal lokak nanging tambah samsaya kebak. Matur nuwun Le Abimanyu. Kau Unindra kuwi. Nggih. Mas Abimanyu Unindra. Nggih, dosen Unindra. Kula niku. Pimpinan Kerawitan Sanggar Unindra. Ya ini bagus, ngono. Menika dados tiket swarga meneh. Nawar budar sini tiket swarga. Mbok menawa panjenengan Bapak Ibu ngersakaken tiket swarga. Monggo. Andani kok. Wis nggo madangi kuburan lho. Oh nggih. Nah iya, sok iso madangi amal jariahmu ya toh. Sok iso nggawa kuwi. Kuburan iso padang. Nek seneng anu nyicil tiket swarga. Iya, iso dono weweh, ya sedekah. Nyantuni anak yatim, nah ngono kuwi. Nah, mulane awake dhewe mumpung isih urip ya toh, isih diparingi rezeki ya. Pokoke sok suka berbagi. Kula engko ya entuk jatah. Heeh. Bakale tak keke anak yatim piatu malah. Wah, luar biasa. Salut karo Mbak Eka. Nggih to. Wah, tetep lho, lah mosok panjenengan dalang kondang ora ngeweki aku, engko bakale tak wehke anak yatim piatu. Wah, tetep lho. Tetep aku wis duwe sasaran dan target sing tepat menampa kuwi mau. Sapa kuwi? Bapakku. Bapake. Lah iya napa tinggal Pak Mbok yang sakno aku kok. Walah. Meneng yo aku. Nggih. Wis cilik ditinggal ya Ya ta. iya to. Telagon. Ya. Apa mbok esek? Monggo, lah men kok Ela-elo. nggih.
Hela. Hello. Kalih jumeneng nek mboten jumeneng Ora mboten- anu ya. Nggih mboten ketinggal saking live streaming. Ora ketok ya. Sabab kula kalih budal sini. Heeh. Kak. Nun. Wis suwek ora kena ngati. Urung suwet. Kula kalih budal sini Heeh. kok nggadahi grup Grup apa? duo kadas. Apa kuwi? Kadar sini. Weh. Bos, menawi. Anyar iki. Kula ngadeg nggih. Ibu kedah jumeneng ketanipun. Ya menika kene anu dipun Yudar periksa kene dulu ora apa-apa. Wong zaman era sekarang ndak masalah, berdiri ndak masalah. Wong sampean ya urung sepuh banget tok. Aja melilik-melilik. Sampean iki senak apane? Sing kandha Suarane iki lho, suwek. suarane. Antemane. Suarane iki lho isih enak. Panjenengan kita sih ayu nom kok Nah. iso. Sing kandha sapa tak antemane? Pak Nom. Oh, gak. Gak mani aku. Gak mani, mbok dimanek-manekke. Nah, dhewe iki grup lho kok iso duo Iya. kadas lho. Ngesok Ah, gawe iya. kaos. Kaosnya didol ning ndi gatel kabeh sing nganggo kadas kok Mas. Ya iya. Piye? Jumeneng ora? Jumeneng kersane. Oh biasane nyokek kok. Iya ta? Mboten. Ora ta. Panai ibu cokean nggih lenggah wonten nginggil. Oh, Cokean si sindenan pahargian menika buke. Lah iya. Nawi kadang nek kesel yo ngadeg, Ding. Mboten Bu. Nggih. Kene, ya Engko sing kewek yo. Nggih, mau jumeneng. Kaya ngaten lho kok. kaya tahun ke lho yu, tahun 91 ya lho yu. Nggih. Aku nonton Yudar sini iki, wah, ngono. Ngono kan. Hela, hela. Dipun tot. Aku isi lho. Anu, disapa dulu. Nggih. Wilujeng dalu Budar sini. Wilujeng dalu, Le. Nah, piye? Kan ada delay ngene. Sik kewes to, yaine ayu to. Kandhane kok. Aku ngene iki nek ning ngarep kamera nang guyu, sesuk nek aku teko pondokan lek gejek tenan kowe ndek iki nyapa? Lah iya. Nek ora dadi ngopo wong kabeh iki sing penting iki profesional. Nggih. Profesional kerja, iya ta? Nggih, terus. Wong nyatane Gak. Ya. Kai. Heeh. Ya yuk. Kang apa yuk?
isin ya Mas. Wuh. Luar biasa. Wah, iso menggoncangkan publik netizen lho iki. Kae gecek neno. Apik lho Bu, pokoke sing tak kangeni sing niku mau lho. Elae lho nganggo jegok barang. Oh, luar biasa lho. Iki sesuk mesti ana sing motong lho, motong terus diunggahke ning YouTube ngono kae lho. Iya. Nggih. Iki sejarah iki. Yudar iki sejarah. Iya dipotong wonten YouTube. Heeh. Wonten TV dipun siaraken mengke wonten Indosiar. Jejak kasus. Dadi kasus tembang Elaelo dipun garap Gumyak kalian Karawitan Nunggal Laras vokalisipun Ibunda Darsini. Nggih, lho, ora hebat. Nggih. Lho kaya ngono kuwi sing cah monumental ngono kuwi lho, Kah, Mbak Ikan. Ha iya. Ora lagu-lagu saiki iki ya pancene iso hit, iso viral. Nek ya mung paling sedina rong dina ya ta, suwe-suwene paling 3 sasi, 4 sasi ya wis kalis, ya ta. Nggih, kados to gending klasik mencen ngangeni kok Kang Petro. Lah iya, wah kambang, gathik glinding, rujak jeruk, terus menika wonten laler mengeng, laler ijo barang niku sik kadang jadi kangeni wong. Terus karo ukur bawuk kae. Apa? Bawuke sapa diukur? Cucur kuwi lho. Gending patalon, cucur bawuk. Oh. Kok iso ngukur barang iki gatel apa piye apa? Lah kuwi mau. Dumeh duo kadasen. Duo kadas. Ah iya. Sembah nuwun, matur nuwun.